Sifate murid ingkang bagus iku lima ingamal terus kang dikir iku husnul dhani marang guru tingkah lakune kang dikir iku husnul dhani marang guru tingkah lakune kang dikir iku husnul dhani marang guru tingkah lakune kapindo lakoni perintah saking guru ikhlas manang kapindo lakoni perintah saking guru ikhlas manang selagine ora maksiat iku anuting hukum syariat selagine ora maksiat iku anuting hukum syariat sifate murid ingkang bagus iku lima ingamal terus kang dikir iku husnul dhani marang guru tingkah lakune kang dikir iku husnul dhani marang guru tingkah lakune kang dikir iku husnul dhani marang guru tingkah lakune kaping telu tinggal cegangan saking guru awe pituturan kaping telu tinggal cegangan saking guru awe pituturan kaping papat hormat gurune kaping limo dongaaken bagusane kaping papat hormat gurune kaping limo dongaaken bagusane sifate murid ingkang bagus iku lima ingamal terus kang dikir iku
sifati